sing endang merem. Dadak tridhem prabawaning ratri Sasodara Osmancer kawuryan tan kuciwa memanise manggap Srinarteng dalu Sinewaka Sangya Pratase Haklar ning cakra winu lat langut rantene paksa ke kan saking keng tarang kono kang Warata tanpa ambel kekek ugek tetep elok dole Bagong. Nggih, Pak. Mboten sida nggeser mikrofon. Ndara Permadi sampun rawuh teng Karang Kadempel. Sumengko pengawak bojro. Wonten dawuh napa Ndara? Ingkang abdi pun Nayantaka nyadhong dawuh.
Semanten ugi kula ndara. Weh. Ingkang abdi pun pranggolan jagat nyadong dawuh. Ingkang abdi pun bel keduel bae nyadong dawuh ndara. Ingkang abdi pun Cleopatra nyadong dawuh ndara. Yardi iki jan. Kakang Semar kula yektine nggonku merpeke kalawan ngiwaning Kakang Nayantaka iki. Aku mung kepingin kandha yen to wektu dina iki Paman Prabu Setyajid ya Kanjeng Paman Prabu Ugrasena bakalan nindakake siram jamas ana ngersane Bibi Wersini merga kandhutane Bibi Wersini ingkang wis ndungkap yuswa Sapta Candra kalungguhan iki nanging ngeloke Bibi Wersini duweni panggil rupa njaluk supayane dheweke panjenengane lungguh ana ing gigiring wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma kamangka Kakang wong yen Gerbini mono mesti ana pamoteng jejabang bayi. Lah kowe ingkang dadi pepanggil rubane Bibi Wersini panjenengane kersa alaku sartane nindake siram jamas watonta lungguh ana ing gigiring wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma tumuli mubeng ngubengi alun-alun negaring Lesanpura. Lajeng sampean rawuh mriki wigatose napa Kakang Semar? Wonten dawuh Permadi kuwi ora iso owal saka Panakawan. Permadi ora iso pisah karo Kakang Semar saat majam. Ayo ndak kanthi sumusul Kakang Mas Narayana sartane Kakang Mas Kakrasana. Apa dene Kakang Mas Bratasena ingkang wis luwih dhisik mlebu ana telenging mana ngupadi ya kuwi wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma Kakang Semar. Sarate pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenane waton lir katon kang remuramu kula niku ming sendika ndederek waton sedaya sampun cetha dawuh ning kula ming weling atos-atos wana wonten negaring Lesanpura menika wana ingkang gawat kliwat wingit kepati Ndara. Mesti mawon kathah sakataing bangsaning buta prajineman ingkang mapan wonten telenging wana. Kakang Semar ndak kira ora perlu kuwatir babagan perkara kuwi. Merga Permadi ndak rasa wis buntas sartane wis wasis yen to mung babagan ngilmu ngundurake mungsu. Nggih. Ning ngaten kula mung sendika ndherek dawuh jeng andika paduka Ndara Janaka nggih Ndara Permadi. Ayo dherekna lakuku Kakang Semar. Mareka den mrayetna semuriris.
bingung kowe. Glondor wetenge Kakang Mas Kokrasana piye Yayi Narayana anggen kula nglawan jengandika kaliyan Yayi Bratasena lumampah wonten ing telenging wana mriku raos kula kok mboten sekeca ora kepenak piye kadeta nilar jejabang wonten tepining jurang kula menika ngrumaosi kula menika ngraos bilih wonten ingkang kirang saking anggen kula kaliyan jengandika Kakang Mas Kokrasana lumaku. Narayana, piye Bratasena? Mbok menawa merga kowe wis kesel nggonmu lumaku. Lho, ora. Wah, nganti ngomong wae sasar susur. Kokrasana kok krokos. Sing kon ngrokoti apane? Bratasena kaya ngono. Kakang Mas Cleopatra. Wis apa neh iki? Wis apa neh gak aku. Kakang Mas Kokrasana. Menika ora pelajaripun Yayi Permadi. Walah, Permadi wis diomong kok ngeyel.
Permadi Kakang Mas Narayana inggih. Permadi wis tak omongi to Dimas. Ora sah melu nggone pun Kakang padha ngupadi wujuding Sardula Seta. Wah, jlamprong. Bocah kandhan-kandhanane ngeyel. Ora kena melu, rasa melu. Wah, ngeyel wae. Nuwun sewu Kakang Mas. Bobotipun ingkang rayipun Permadi menika kepingin labuh-labet dhateng negari ing Lisan Puruk. Malah diderekke karo Panakawan. Duh, nek kaya ngene ra yo ngrepoti to Petruk. Ah, mboten. Sampeyan aja sok kaya ngoten niku to. Kula nek nderek Ndara Permadi niku seneng kok. Ya, Gong. Biasane nek pun rampung le nyambut gawe niku terus Ndara Permadi, "Ayo Panakawan, gek dosak-sake," ngono niku. Niku sing nyenengke Ndara Permadi iki jeneng ngoten niku. Ha ta, Truk? Ha iya. Tua-tua mboten napa. Banawati opek geni, Truk. Rasah. Sesuk neh kuwi nek gara-gara ora. Ha iya. Wis urung rampung gaweane wis ngono kuwi Ndara Permadi. Ha iya. Kakang Mas, kula menika pengin sumusul kawan sing andika Kakang Mas Narayana. Sakadang upadi wonten pundi wujudipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma Kakang Mas. Kakang Mas Kakrasana piye no? Menika ados pundi? Bocah ngeyel kandhan-kandhane. Ya wis, Permadi kowe kena melu. Ning ora kena ngriseni njaluk jajan. Mboten. Ah, mboten. Ndara Yardi. Ndara Permadi niku anu mandiri iso jajan dhewe. Ya, Truk. Tur mlen iki mlebu pun adoh banget ya, mosok kon bali ra mesake to niki malah mengos-ngosan wis kesel, tiwas kesel rugi ra entuk gawe. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ler kencang alis risang mawe kandrung sabaran kaduluwuken moyak-mayek. Ya wis yen to ngono, Yayi Permadi. Wonten dawuh Kakang Mas. Yen to siadi adreng kepengin nderek kelawan pun Kakang ya wis ora dadi ngopo. Inggih. Nah ingkang baku aja ngasi gawe rusak kahanan telenging wana merga goleki kelawan wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Inggih menawi ngaten kula namung sendika nderek dawuh sing andika Kakang Mas Narayana. Wis ayo ndak kanthi budal goleki wujuding Sardula Seta Yayi. Persapating sawan tumiling angolate puspita meta-meta kang warane wong mitring tanahan on sekar warsiti La ruso ta. Iya, ayo. Angkara kang sora. Ayo kanca padha ngoyo.
mangkah angkrus sumbar mawa lindhu bumi kuncing kumaludha guntur katok umop sang calanidhi lumembak banyu kanggo mambang dosang Wisnu Bathara Kakang Mas Narayana mandheg wonten lenging delanggung wonten menapa Kakang Mas Permadi wonten dawuh tinimbang mung ngentek-entekke wektu inggih parengipun mengko dhisik to pun Kakang kemutan si Adi kuwi rak duweni aji Jaya Kawijayan ingkang umpama daya Widiwatek bisa mangerteni marang kahanan sartane apa ingkang si Adi Gayuh bakale bisa kasembadan aji-aji menapa Kakang Mas coba to si Adi rak duweni aji pangrumpak jagat kuwi yen to diwatek apa ingkang si Adi Gayuh bakal bisa kasembadan gunjang ganjing langit kelap-kelap katon iya menawi kapten iya ana ingkang rayipun Permadi matek aji pangrumpak jagat Kakang Mas tansah marapamaring sukma Sinok maya wenah ya enga sepi sinimpen telenging ambukane warana tarunan saking liyap-layap pengeluyup Benda pecating sumbena semu suping rasya jati Sigur mateng aji pangrumpak jagat negeri Sang Permadi najan to dumununganing sanjabaning jagat kang denupati lamun to taksih ngambah bantala datan kanyana-nyana dumawah ngarsane Sang Setya Margana gumlundung suarane kaya gluduk mangsa kesanga sing saya sing rukun Permadi wonten dawuh iki sing digoleki Kakang Mas teka Sardula menika datan saged bangkit tata jalma katitik tingkem netranipun coba to mbok menawa keturon lha nggih niku kayake wong mau mung jelek ngoten kok kaya macan semaput niku lho Ndra nalika semanten Sang Permadi mandeng netraning Sardula Seta ingkang taksih tinggem nggih dumawah saking ngantariksa nalika semanten den pandeng saya suwe-suwe den pandeng cinandra netraning Sang Arjuna Pindha Surya Kembar gengging dayaning aji pangrumpak jagat ngalumpruk tanpa daya Sang Sardula Seta wau
Waduh Raden, Raden. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi pun Singomulang Jaya Raden. Permadi wonten timbalan. Mesti si Adi bingung kena ngopo. Dheweke ngomong kanggo mangkono. Liripun kados pundi Kakang Mas? Merga iki mau wujuding Sardula Seta, Sardela Suta. Ngatos-atos to, bensin 2 liter dadi benter. Wujuding Sardula Seta wis kepanggih lawan Kakang Mas Kokrasana. Inggih. Tumuli dioyak ora kecandak, malah kecandak ana ing kene. Nuwun sewu. Kula mboten pangling. Sing ngandika menika Raden Narayana kaliyan Raden Permadi. Singomulang Jaya ya. Syukur yen to kowe wis mangerteni kelawan aku. Iya Singomulang Jaya syukur yen to kowe wis mangerteni kelawan aku. Nuwun sewu Raden. Kula wonten mriki menika namung badhe pasrah pejah gesangipun ingkang ngabdipun Singomulang Jaya. Awit sing ngandika Raden Permadi ingkang sampun saged tanelakaken ingkang ngabdipun Singomulang Jaya. Bagus. Singomulang Jaya wonten timbalan. Yen to pancen kowe saguh minangkani kang dadi rubane Bibi Wresini, ayo ndak kanthi ning Prajanegara Lesanpura. Monggo kula dherekaken Raden. Mohon diboyong. Mangan sego ra kowe? Inggih. Kula menika makemipun sego. Ya wis ayo ning Lesanpura. Mbangane ra omong, ndak dikira wayang mati ya. Iya. Nggo. Dentang dudu tak dudu tangde dudu tangde tak dudu tangde delang dudu tak tangde tang dudu tak tangde ya jagat pangestu karo wayah loro jagat Narayana wis bisa mboyong wujude Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Nggih, Paman Prabu. Ingkang putra Narayana sampun pinanggih kalian wujudipun Sardula Seta menika. Wela, yen mangkono kelakon panjangane Yayi Wresini, nggih. Mohon monggo gek di wiwiti le lampah siram jama sinuwun. Iya, Ponokawan Bagong ya, nggih. Yayi Dewi Wresini, kula
wonten mangandika dawuh sinuwun gandeng rupa ingkang mbok karepake wis ana ngarepanmu diagik Yayi Dewi Resini ndak jaluk supaya miwiti nggonmu nindakake siram jamas ana ninggih ngestaken dawuh keparing nyuwun pamit madal wasilan Narayana derekno Paman Prabu. Ayo delok gabut iki. Ayo. Wis kelakon panjang kaku. Yo Dewi Wersini. Wong lesan pura jaluk kelangan tak go mlayu Dewi Wersini. Brataséna piye? Sajak anane bebayani. Bebayani piye? Wah, sekawit Sardula Seta ingkang anggendong Bibi Wersini mubeng-mubeng alun-alun negara Lesanpura.
malah metu saka tapel wates negara Sanpura sajak bibi Wresini go minggat. Arjuna, inggih koko Kakang Mas. Kendang kaparacondang kontal kaprapal nenggih garwa Sanpura nalika semanten yuswaning kandhuta ingkang saya ageng saya dangu jabang bae ingkang den kandhut dening Sang Dewi Wresini kalairaken medal saking nggo garbaning Sang Dewi Wresini miyak langse gumbala giwi kaelaning jagat gawaning para Jawata bayi lair dampit. Kacarita Sang Dyayu Wresini ingkang wis ngalairaken ingkang putra bayi ingkang lair dampit mijil putri tuwin mijil kakung tanggap ing katiri Sang Panakawan lah Kata laruta saking kutha Sanggara kula yen mutus sanjeng wah pripun iki kok malah wis lairan prematur 7 sasi lair ya mengimane kok laire normal kayak laire loro sisan entah kaya ngapa wis sakmene Mas semaput nglairke bablas semaput monggo kula beta teng kraton negari Sampura Gusti Ayu. Pun tampa anak
Lho. Kenjang kancing langit kelap-kelap katon. Ngerkencang alis risang mawe kandrung. Narayana, kula paman. Kae kok malah garwaning sun wis nglairake jabang bayi kae kepiye? Kepareng matur. Sakawit kala wasa sampunipun anindaken siram jamas. Bibi Wresini tumuli nitih lenggah wonten gigiring Sardula Seta. Ya. Nanging mugi dados ning kawuningan Sardula Seta menika kala wau tumili malah mbeta kisah Bibi Wresini. Lho. Ngasih garwaning sun kaya mangkono kae. Ingkang putra pun Yayi Permadi ingkang amulasa tuwin nyirnakaken wujuding Sardula Seta menika kala wau. Mekasen Bibi Wresini kuntal dawah wonten ing wana tumuli nglairaken jabang bayi. Wilah jagat pangesungkara. Narayana wonten timbalan. Dikencengi sartane diraketake nggone ngrondani kanan Prajanagara Lesanpura nggih. Merga iki sajak bakal ana kanan sing bebayani Narayana. Pandhatata Katimisaya Intriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Samirana lan Warayang Pancabaya Wisikan Makulingan 5 Wah menungsa ora tatanan lakon dadi panjangkane Sinuwun Prabu Turangga Yaksa cabaraning gawe merga menungsa sing jenenge Permadi. Ya, kula becaku mundur matur ngersani Sinuwun Prabu Turangga Yaksa parat. Waduh. Genjang kancing langit kelap-kelap katon lir genjang sang alis risang maweken. Pati Singa Mulanjaya mundur kaya mangkono kananmu Sinuwun. Mugi dados ning kawuningan bilenggang abdi anggenipun nyendikani dawuh paduka cabaraning damel. Awit sekawit Dewi Wresini sampun anitih ingkang abdipun Singa Mulangjaya tumili wonten satur ingkang namipun Raden Permadi. Anjemaring araganipun ingkang abdipun Singa Mulangjaya wekasan Dewi Wresini kuntal tebih datan dipun mangertosi Sinuwun ketiwasan Sinuwun iblis lanat. Sewu kelepatan diagung pangaksami Sinuwun. Ora ana pangapura kanggo dapurmu. Aku ora bakal menehi pangapura karo kowe yen to kowe durung nglakon boyong Dewi Wresini. Nyun pamit.
Setyaki tinunggul katanira karo tumandang setyane ku karwanira anenggih Sang Raden Arya Setyaki atmajaning Sang Prabu Setyajit Nalendring Lisanpura rikala semanten bayi ingkang lair Dambit Mijil kakung kalian Mijil putri ingkang kakung den paringi pusaka asma kakasih Raden Setyaki menika lajeng ingkang putri den paringi pusaka asma sesilih Sang Dewi Satyabama eling-eling mus ginuyang mawi banyu gege wekasan Sang Raden Setyaki ingkang awujud jabang bayi dados sementen agengipun wekasan Arkyana Pati Singa Mulangjaya mulat saking katebian cipta rengganira menungsa ora tatanan Redo mawar mangamara murahenteng ngarane ngajurit kung maguru kangsa tatakatya putula warpanjrite turangga hesti rakata ingkang sapa iki ana satriya kanthet nyayat brengosing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen takon karo aku putra Lisanpura aku Raden Arya Setyaki wah kowe sapa teko ngamuk punggung Suratamda ning negara ing Lisanpura takon karo aku iki Pati Singa Mulangjaya yen ta wong Lisanpura ngerti karo macan putih sing jeneng Singa Mulangjaya ya iki wujude kang sejati parep kowe sing jare arep nyidra Kanjeng Ibu Wresini lho kowe ngarani Dewi Wresini yen to kowe ibumu kowe sapane aku atmajane aku bayi ingkang lair Dampit wis kinuyang banyu gege nganti semene gedene wah ayo pateni ora kelakon gaya ibune saora-orane mateni anake ben ringke negara Lisanpura. Langkono wandaku. Mas sambat to. Sinandhak mestakani Sang Singa Mulangjaya eling-eling sampun wah gingsir Sang Singa Mulangjaya wis titiwahyaning mangsa kala wis nekani
Risang Singa Mulang Jaya gampang kena pengapesane. Nalika semanten cinandhak mestakaning Sang Singa Mulang Jaya dening Sang Raden Setyaki ya Raden Sencaki. Den bentosaken wonten Bantala Sirna Margalayu Risang Singa Mulang Jaya manunggal sajiwa kelawan Raden Arya Setyaki. Wah. Wah. Wah, ta. Wah. Sapa iki Kakangne Setyaki? Wah, aku ora nrimake. Arep boyong Bibi Wresini. Oh, gigit siung mengapit modar. Wah! Setyajit Kakang Semariya nggih. Wah, jan Kang putra pun dados Jaka semonten gedene. Yai Semariya nggih. Pun di anu niki pun dikarbit. Bagong ngawur padake gedang. Karbit iki nek dikarbit ndang
Gelis matenge. Menungsa dikarepi ndang gelis gedene. Ah nggih. Kuwi nek sing do cilik-cilik kuwi do dikarepi ora gedhe. Dikom banyu orson. Rama Prabu Setyajid ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Anakku lanang Setyaki ya ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Setyaki wonten dawuh. Gandeng sira wis bisa nolokake sing jeneng Patih Singamulang Jaya sartane Ratu Gustina ya kuwi Prabu Turangga Yaksa. Ndak jaluk aku dawuh kelawan sira nggih. Gandeng sira durung duweni kasatriyan mula negara ing Swala Bumi kae dadekno kasatriyane Raden Setyaki. Alhamdulillah Ndara. Pikantuk triman negari. Ning dingge kesatriyan riyen mawon ampun dingge negara lho. Kok gek sampean madeg negara teng mriku. Ora, Kyai Semar. Pun. Angsal nggen dingge sak-sake. Pun de kesatriyan dhewe pun lega nggih Ndara. Iya, Bagong nggih. Bagong edan. Satriya putra Nalendra kok sak-sake. Ora neh. Matur nuwun sinuwun Prabu Setyajid ngaturaken panuwun. Mugi-mugi sedaya ingkang lelampahan wonten negari ing Lesanpura menika saged dados tepa tuladha tumrap ingkang sami mirsani. Iya, Kakang Semariyo. Nggih, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane matur nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten Ndara.